saking Bawor Mania ugi nyuwun randhasinden ugi saking Kang Sahirin mau nggih menawi boten sabar nggih randhasinden mangga baru aturan jumeneng lelipur dhateng para kanca lan para warga masyarakat damelaken semua nggih Mas dados Selamat pagi Baru Sukmawati. Berjumpa lagi ya. Nggih. Berjumpa lagi wonten adicara goro-goro. Iya betul, hiburan malam. Nggih, terus pokoke mungkin nyambut gawe nang wong iki. Mboten ngantuk mbok Mas. Ya mboten lah. Iki ndoro wiyaga ngantuk mboten Mas. Ora ana iki Mas, diberi rezeki kowe sepadane kowe. Iya, benar kan. Yo, pada melek. Nah, melek dremanya nyokol. Asal nyawa ngaruh ya benar. Malah karomenya. Iya, orang jago Mas ngabu kok minyak itu main kok. Masih kenyang. Masa? Bisa kenyang. Apa tangannya? Ya, Tentunya bergawe ya. Iya. Jadi kita sih rame sangat niki di siapa sih domai? Boten ada sing domai. Siapa sih ngomong? Oh gitu. Aja rumur-rumuran. Oh, Apa rumur-rumuran? Gini Pak Ratno biasanya niki baksan main bang cukitane. apa nggih? Iki. Ini nambah biasane. Pada sih Ben. Pas. Ya Pak, nggo tambah adem ya Pak. Tambah adem kan iki asap bawane lho. Di atis Bang. Iya. Jupiter bodong. Lapar ibadah jadi giliran nyamanya berapa sih? Tarikan. Tapi kan Sampai sih kurang atau asok iki. Lah arisan jadi kurang asok sing di. Om gestan mau kurang asok. ya sih dhewe kok preman sih jane. Aku loro-loro nih Mas. Ya sih kok dapat tiga. Iya. Jadi sing kurang tertarik yang mau kaki nang yang. Iki wis Kang Kardi. Ya. Mas Ahirin, Jupiter bodol, Pak Kardi wis. Om gestan kurang. Ya mari ora apa-apa, Bu. Oh ditarik. Ya. Saiki sinten? Mundur bengki jajar. Orang sih preman mundur. Oh. Karo Pak Ratno Bawor Mania. Bawor Mania. Iki tarikannya main deh. Temenan, lagune randa. Randa sinden jogetannya main banget. Bangga Pak. Bangga Pak, iki Pak. Ini Pak, jangan ya Allah, ampun ngantuk Pak iki Pak. Tuntun apa? Dalam? Oh, labu terus balik. Munggah, ya. Beda ya, nek mantan aku ki biasanya munggah di situ terus labu. Iya. Nah, namanya beda. Labu Yuk, labu ini munggah. sih harus apa itu? Ini tabuhe kan labu. Ayo tabuin main labu. Monggo, rada sinden. Monggo, Pak Ratno. Siap.
Matur suwun nggih Pak, dan jogetannya luar biasa ini kan. Salam.